Dipangku. Loro. Dipangku sing apik. Nah. Dipangku karo bawa. Duh, sing tenanan to. iki ya tenanan lho aku lungguh kok. Bojone iki. Anu nggonmu nek lunyune rame, mbok kei minyak to. Minyak dengkulmu. Aku malah kaya neng paut to, blorotan ngene lho. Balik kene. Aja. Ora kan gandrung kan ya rai karo rai kan ada pada Oh iya itu. Karo bawa. Duh. Sugeng dalu nok. Nggih, wilujeng dalu Rama. Wah, seneng ketara resik awakmu. Masakmu apik. Nggih. Samu barangnya sarwa apik. Mongki kudu bersyukur nok sampeyan diwenehi dedeg gedhe dhuwur. Turta Sulistya ing warna diwenehi kepinteran iso mikir, iso nggagas, duwe kreativitas. Iki arep bojone uncek piye? Nggih ngeten iki. Pawakane bojone uncek niki nggih ngeten iki, nggih lencir dhuwur ngeten iki Rama. Wis malih Nah, ngeten iki berarti kados bojone. Nah, iki. Nek ngene iki ya ora kaya bojone ngene iki. Jare Kaya mlaku-mlaku anake. mah. Ki ngopo ning ngopo? Mbok ya sing apik. Ora apa-apa. Suwe ora ketemu paling ora ngene iki lho cek nek karo. Coba iki praktekno nek upama uncek mulih tanggapan. Nah, Nanda kokono. Oh, kangge mriki. Nanda. Kan jenenge mesra to. Nggih. Wong jeneng karo bojo rak berpelukan. Ah. Iya ta? Aku kula wangsul saking nyambut gawe ngoten to. Nggih. Cahayu bojoku, apa kabar nang omah? Alhamdulillah. Lah ya anak-anak pada sehat? Sehat, Mas. Kangen aku. Ya ampun. Mwah. Iso kowe ngono kuwi. Cahayu, apa kabar? Baik, Mas. Anak-anak lah ya sehat. Sehat, alhamdulillah. Iso ngono kowe iki. Alah mok nyah-nyah ora ora iso nyapa. Mok nyah-nyah ono. Dik. Ndase digawa, ndase digawa. Ndas. Iki lho ndase keri iki lho digawa. Ki blangkon matane. Malah kaya pentol ngene ta. Astagfirullah. Hei, Dik. Piye kabare?
suwe ra kepethuk. Anu irungmu nang ngendi to, Dik? Raine nang dhuwur. Iki. Dhuwur. Lha iki ora rai. Lho, raine sing lha kuwi rai apa? Iki nah rai lok no. Dadi ora saben wong entuk demok, lak yo ngono to. Dik, suwe ra kepethuk mbok yo mesem. Masa yo gur mencep bae to sliramu ki. Mbok yo Dhuwur. Dhuwur. pegel. Malah kaya narada. Prak kincong. Buk bolong nggonmu bolong. Buk bolong nggonmu bolong dengkulmu. Piye? Anu narada kae kepiye? Buk bolong nggonmu bolong. Rada nengah rene dikanthi tangane. Iya. Jale, aku pengen ki kon joget dale. Ya kene kene ya. Jangkrik. Nah, penontone ben ketok lho ya, penonton. Iya mbok nyangking kaya nyangking Kan ember. iki mbok, iki bapak, iki anak. Loh. Ya terus Kita kan keluarga bencana ya, Iya. Dek, ya. berencana. Lah ya berencana. Kok bencana kepiye to? Berencana. Wong raine dhuwur kok iso nang ngesor wis mbok sawang iki. Lha ya kene blangakan yo pegel mbok sak kepenake Jale, wae. kon joget. Wong urip pisane Joget. rasa Minyak. repot-repot. Minyak telon acatika anak wangi bayi minyak telon acatika anak wangi bayi anake loro Pak niku umure sampun enten sing pun PAUD sampun wonten tapi selama bayi sampai umur PAUD niku uncek mboten nate tuku dolanan nggih anake Lah kok iso? cukup uncek piyambak sing nggih dolanan anake niki iso ngiras pantes nggih dolanan. Kowe kono nduk nanda. Oh, Nah, niki uklik colke. Nek ana. Balik rene Sing uklik. muter kokean. Puter Oh rendah. ya uklik dor. Seneng kowe. Wis seneng kowe. Atimu kaya bunga kowe. Kan anakmu terus Kuwi ngono. salah satu atraksine dolanane. Dolanane. Liyane piye atraksine? Nggih, oh napa-napa saged. Niki riyen lahire niku cita-citane lak pengen dadi tentara Rama. Pengen nggih. Pengen Kaya- dadi tentara. Moyo cita-cita ya sing dhuwur. Lho kuwi tak dhuwurke lho. Lah iya. Cita-cita dadi tentara dhuwur lho kowe iki. Malah niki nadyanto cilik ning nderek niku lho Rama apa fitness. Fitness ta? Fitness. Lho bodine Rama keker saestu niki boleh. Nggih. Kena didelok bodine ta. Saged bodine keker. Coba. Sadurunge bodine sik kowe pengen dadi tentara. Maju. 2 langkah, maju, jalan. Siap gerak. Kepada para penonton hormat gerak. Tegak gerak. Balik kanan, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Ora tekan tangannya. Tangannya ora tekan. Ora tekan tangannya. Tangannya ora tekan. Nya disambung. Disambung. Terus kuwi ngesakne lho kuwi, lah menyapne. Tegak gerak. Jare dadi komandan gilane. Apa nek nyiapkan abang ngeces? Enak. Kopine enak tenan kok nang kene ya. Kokean kopi. Ndang. Siap gerak. Kowe ki arep ngopo? Balik kanan, gerak. Yo kan manut pimpinan to. Lah iya ngono. Selulung, gerak. Hah? Pimpinan apa? Ora cetha blas kok. Siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Selulung, gerak. Hah? Wah, sak Kuwi apa ora? kepada Bapak Kades hormat gerak ora krungu piye to kowe iki. Pada Bapak Kades hormat gerak. Tegak gerak. Oke. Sumpah, cukup Pak niki. Niki nek enten mriko anu Pak, laris dengan toko-toko Cina niku Pak. Nggih, dekekke ndur etalase. Niki sedina digaji 100.000 kali Cina Pak nek pas mboten tanggapan. Nggih toko etalase niku mung kan ngeten iki Pak. Nggih, kan ngeten iki to. Jale ngono mangane kene. Pundi? Ketara. Mriki. Kene. Ayo, enggak nih. Nang ndi? Mbuh, Kene lho. Mengke kualat. Antang kene. iki dawuh.
Walat ra iso modot Mlakumu biasa wae lho, mlakune biasa. Karpetan kaya ngene mlaku ndatake gale-gale. Biasa lho. Mlaku coba kowe mlakumu piye, Nduk? Mlakumu piye? Mlakumu Aku piye? ya Lho, temen, dalan rata temen. karpetan penak. Lho, coba aku lho. Penake ya ngene lho. Lho. Lho, Aku ya penak Ha, ngopo coba lho. mlaku. Ora sae kaheh-kaheh ngopo to niku. Nyat kahanan Kene. Pripun, Pak? Pak, mungkin wayange ceklek pripun, Pak? Ya ora nek ceklek. Mungkin kula tombok. Ora enek. Romo Joget, wayang. Wayang paling ora 5 yuta lho. Kene bayaran 1 yuta tombok 4 yuta. Sepanjang konter piye iki? Cintaku sekonyong-konyong karo kowe cahayu sing bakal lempar lempakku pancen sumpah rasa Qur'ane yen ra weruh sedina ning sirah dia aku Ya ampun. ngapa? Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Amang nyawa piye? Lah tungake dikerowok cok bakal diremet kok. Lah kowe iki ibarate wayang umpama wayang kulit iki sing genah dicekel gapite. Ha. Kowe iki umpama wayang iki lak wayang golek utawa Lungguh. wayang tengul. Sing mesti ya dirogoh to, Le. Rogo. Lungguh. Nik wong niku ngadeg ora ketok kok kon lungguh kok Rama ki. Ngene lho duwe kan ngene iki. Tenan aku mbok bosok aku deg-degan aku. Ora lek kejlungu tak Oh, gajani. Kowe Wong ngene kok. Ampun ngoten. Niki ngerti kucing guys kaya ngerti macan kok jenengan iki kok. Nah, ngadeg. Alon-alon. Lho wis kaya padasan to nek ngono ki. Oh, aku padasan. Heeh. Pak, wudu napa pripun? Hayah. Aku Jeneng ngene ta. nggih. Pripun? Gumarak dilokne karo gareng. Nggih. Jarene iki ora cetha. Nggih. Saiki ki nembang. Komplite kowe iso nembang nantuke asmara karo Sinanda. Nah, ngono. Wah, iya. Apa? Aku roman karo kono. Lah piye? Iya, no. Wah. Nek kira-kira kowe menyesal karo iki tak goleke sing luwih ayu. Apa eneng? Lho. Iki lho. Kowe iki edan kok Kang Gareng. Edan piye? Masa aku karo Mbah Uti. Masa arep malam pertama tak Amit Sewu yang Uti ngersakne niki. Gak cetha iki. Tapi kan paling tidak nek kaya uti ki momong ki wis kulino ngono lho sing tak maksud. Lah iya kan mau kaya momong putu. Terus- Mas, anu lampune iki diredep sithik ora iso to? Lah ngapa to? Panas ora ngrasane. Ora. Panas iki. Niki Yo. lagune napa? Bawa Nyidam Sari. Oh, bawa. Bawa. Nyidam Sari. Duh wong ayu. Lah ngene iki sing tak gandrung sapa iki? Yo kae Nanda. Ya kuwi enek cangik enek limbuk kuwi kok. Ora iso obah aku. Ora. Terus apik suaramu apik. Anu kula tak pindah mriku mawon nggih. Nggon kotak. Anu Iya, iya. libuke kersane Oh, iya, mriki. iya. Kula mriku. Nggih, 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 nggih. mangtutun. Kaya ora ngerti tenan. Ya ampun. Dan persis kaya manuk ancel galeng. Nggih madhepe mriki, lho mosok libuke. Oh ya ampun ra kuat itu. Pak jero nek ram to, Pak. Piye? Diadepne uncek, diadepne. Oh, karepe adepe rene. Nah, mriki. Oh, kowe ning kono dikosongi wayang. Nek Ampun tebih-tebih. Lah kula kan gandrung limbuk. Yo ora yo nyawange Nanda. Oh mriko. Pepujane ati kono sing bawa, awake dhewe sing roman. Oh iya, Mas. Iya Cahayu. wah tiba penak kono. Kaya ngene wong nandang asmara. Donya ora ana liya ya mung sliramu kok Cahayu.
Kowe pengen apa ora, Jak? Gak, aku pengen gede tuku dhewe. Nek raimu tak sampe. Nek pengen Matur nuwun, nyoba Pak. Wah, gematine lho. Wah, Kaya ngelapi celengan. Ngapunten Rama, niku mek ngangge tisu mboten resik. Lah terus Kanebonemu ning ndi to kanebo mau? Biasane ngagem kanebo Rama. menungso apa boneka? Apa ta waku dewe Wayang ki kudu enek dudinge. agak ngono iki. Eh. Rata Bastian ra cepet. Wayang iku Ngono. do dewa Jawa Takung. Oh, apik lho suarane bocah iki. suarane apik. Sinangmu kok iso nyumara ya. Nen? Dadi wong ki nadyan to cilik swara ki jane ruange ora buta mbok banget ya. Nggih. Niki mergo sound system niki ya. Sound system. Sound Sound system. system. Saya marai muni lho. Sound system. Nggih sound system. Aja sikem ki mara tuwaku e. Jare stroke. Lambemu. Men, atene aja ning kene terus ya pindah nggon. Nah, Jadi pindah nggon nggon, ngono. nggon, nggon. Nah, Pindah pundi? Rama kaya entuk dolanan Iya ya. bener Mas. Ada kaya arep gua kucing ta Rama Lah ki. iya piye lho. Rene. Kaya arep gua kucing. Oh, gak dicaking nang kene iki lho. Senep. Hah? Senep. Apa le senep? Lho, dicangking nang kono senep ora? Ora kok. Tak kira. Lah ngopo senep wong ra duwe kok senep ki lho. Ayo mudhun kene wae. Mung separo ora Mudhun kene. apa-apa. Lho, ben iso ngromanke bojomu. Do dewa. Gendong ndak? Ndak. Jajal. Bawa. Do dawa. Dewa. Hah? Dewa ora dawa. Lah iki kedawa lho. Oh, Do. Nah, ngene mbok awet mau. dipangku. Kan ngero. Dipangku sing apik. Nah. Eh. Dipangku karo bawa. Do. Sing tenanan to. Iki ya tenanan lho aku lungguh. Bojone iki. Anu nggonmu nek lunyune rame mbok kei minyak to. Minyak dengkulmu. Aku malah kaya neng paut to, blorotan ngene lho. Balik kene. Aja. Ora kan gandrung kan yo rai karo rai kan ada Oh iya itu. Karo bawa. Do dewa. Sing wedok. Jawa. Sing wedok. Sing lembang sing putri. Do dewa Jamata Ngeten lho Rama. Ki coba kowe ngadeg to, Nduk. Ngene lho, Nduk. Ngene lho cek tak omongi. Do dewa Jawa Takung. Ngono kowe wong lanang ki sing sembodo, ya. Heeh. Ya. Do dewa Kula no sing munyer. Ora aku to. Enggak. Mboten kenging. Alas padha penake ngene ae. Terus kowe jengkeng. Lungguh jengkeng. Nah, terus nanda dipangku. Mangku, Nanda nanda. dipangku. Mah. Apa? Jajal sik kok mau Ya genah ra cukup to, Pak. Dijajal sik. Lah ngedengkulku karo gone kene, dawa gone kene lho. Tak ukur komik. Alas Tingklek. Kowe nunggu tingklek ndak berarti. Kok ketok rekoso ya? Nah, ngono lho. Ngono. mering wae. Ya ngene apik malah. Mas, penak Mas. Jenengan mboten seren mriki? Kok sik anu dingklike amit Rama. Dingklike kok mleyot to iki. Njaluk dicagaki kok mleyot dingklike. Ya. Pangitan.
mleyot dingklike engko nek ambruk piye? Sing mliyat ngarep ora mburi. Oh ngarep to. Kok disogok ya. Ayo dah. Walah. Besok kapan? Aku po kene lho. Kirangan. Kowe kok kene, nada kok kono. Marak gandrung to? Nggih. Tembang. Gae, gumantung rasa welas iki. Duh, Besok kapan yo. katekan. Ora ganti. Oh, gantos to? Niki mboten dirampung Meng nggih. jerone nyidam sari ngono. Nah, Oh. Nyuwun nadane Mas Inung. ya, nada-nada. Gumantung rasa welas iki. Gumyantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sun enteni umpama sing jodoh saiki muga piyen dadi jodoh pati. Coba Nadane pas nang. kowe sing nembang tok, Nduk, kowe sing meragake. Ngono kuwi mau. Kaya Mbak nadane. Gumyantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sun enteni umpama sing jodoh saiki muga piyen dadi jodoh pati. Nanda. Dawuh. Rene parani bekecot lho rene. Ngerti ora mangkat. Aja cedak lampu. Cek, kowe iso nembang. Sapa sing ngomong lampu? Iki iso nembang Lintang Asmara. Saged Rama? Ya diatur. Lintang alian men saged kok niki. Woi. Bisa piye to kuwi? Lagu Lintang Asmara, duet karo Nduk Nanda, Sik, ben nembang sik. Ijoan. Ral. Oh. Ralien. Repesik ya. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susatro ning batinku. Wong blados antep. Aja kene iki. Napa? Aku ora rangkepan risi. Lah ya ben romantis ngono. Biasa ae. Wong lanang ketokno gagahmu. Digrayaki ngene iki lho. Pokoke kowe Aja lungguh, Nduk. aja lungguh, Nduk. Kowe nembang rong lagu ya. Ah. Seneng ta nembang karo Nanda? Wah, remen. Piye? Neng sayange sing tuwek ngrusoi ae. Sapa kowe? Niki Kak Gareng niki. Wong kene lagi joget seneng-senenge didangdangi. Sok nenek mblodos kuwi mbrobos kuwi rada cendhek wae. Lah ngapa? Gundulmu kuwi nyampluk gundulku ngono. Lah gundulmu nang ngono lho. Seneng ta karo Nanda? Ya seneng. Rasane piye? Ya cukup dingin lah. Nek Bocah kok unik kaya ngene. Cah kok pintere kaya ngene. Anake sapa? Tak kintang kintang kintang, tak kintang kintang kintang, tak kintang kintang kintang. Just Buka siji. buka loro, tak telu. buka papat. Lah aku sing apik Nangis lho, Nda. tembangin dia to. Nah. Dek ngubungi awakmu ra apik. Oh ngayu. India. Awakmu apik. Kowe wong bagus ayo. Tandaan Dek. Tembang India senes wong ayu. Lah sing piye? Yo tumpaki wae. Iso to kowe? Pas ae. Tumpah seae. Kok tumpaki ae, cah cilik kok buran numpaki. Anu kuwi lho. Kus us kuwi lho. Iso kowe nembang kuwi. Kula ta? Gerindengan Ah. ngene. Niku ta? Niku ta? Isa ta? Kuwi ta? Heeh. Ora. Gak iso aku. Tumpah seae. Yo muskurai. Kurang dulu. Tuh nina jane kya
jane ya sabene Ayo tendang langsung. Ya. Serba bisa Rama. Serba bisa. Ya? Serba bisa. Napa-napa iso kok. Napa-napa Sing ora iso ki lak mung modot to cah iki. Nek apa-apa pinter. Aja aku wis tak nikmati ngene ae. Lah, aku yen modot ana pundutan caping gunung. Oh, caping gunung jengleng. Nggih. Sing ngaturke sinten iki? Ya aku pengen nanda karo Gareng. Kalih Mbak Nanda, Pak. Jengleng kuat endi? Injih, siap. Dadi Mbak Nanda jengleng wong loro niki. Iya. Dum loro. Ya menang kowe. Kok iso? Kowe driji 5 jempol kabeh ngono kok ya. Iki nek jendhike matane iki lho. Iso jempol kabeh yo. Lah jendhike ya kaya jempol kok ya. Reng kowe karo kowe iki duwe endi? Nggih, tetep tuwa kula. Tuwa Kang Gareng. Kula. Terus nembe niku. Niki kan tunggale jana 8 Rama. Ngono. Nggih, niki lahir perucut niku 8, terus dolan teng pekarangan mburi, sing 7 pangan garangan. Jadi urip niki. Aku malah bayangke cilikane dah kaya ngopo lho. Mbokmu dhisik kok iso 8 8, mbokmu sadermi kae dhisik nek ngedusi anake 8 mung dingenek kaya adus ngene iki. Kuwi wong apa kucing kok nglairke nganti 8. Niki Iya nak, teatere caping gununge. caping gunung bawa ngangge jengleng. Saben Gareng dhisik nyikleng. bengi nyamang Wong lanang le. Alah. Oh, lagi pisannya gleling. Wong lanang ngetokke karyane ngene Ping mau ping pira? 3. Ping 3? Iya. Aku ping 4, Len. Ih, yen memajang hamung karo janur kowe iki ngempet apa? Ada kemerutuk ngono. Jengleng kok ya ngene lho. Ayo lah. Ya jengleng ngene lho, Le. Ya. Ngono. Tuli dandet. Ya. Plindang, Jale. plindang. Sik. Tuli dandet munimu piye? Hah? Plindang, plindang. Rungokno kendangane iki. Lah ya rungokno lho. Coba piye ta, Mas? Lho, plindang, ngono to. Musuh cah cilik sakarepmu. Cah cilik urung mudeng saru kok ya. Ayo. kambang wae Kok sakar plindang lah sida. watan Mendap. gunung Lah, piye? ho
Aku tak jegleke. Rumahku jujur kaya tuyul. Matur nuwun, Pak, matur nuwun. Niki engse kula golek ten Gunung Kawi. Kok sing Gunung Kawi ki nek tuyul. Kula niki lak riyen uripe susah ta Rama. Pengen merubah nasib. Terus ketemu kanca kon tuku tuyul neng Gunung Kawi 75 yuta tuku tuyul 3. Kula adahi kerdus Supermi. Kula celok jero kerdus kula tumpake bis Sumber Kencana. Terus Dugi Ngawi sing loro pun teler mati teng dalan. Garek siji tok niki mboten gelem nyolong ning mung mentil mawon niku Rama. Rusak. Witekno ya enak kok. Nyolong dosa. Nek mentil. Enak. Ngerti ngono? Pacita. Hut wah bos ho iya ho ha hut ha ho bos ha ora kena hut ha ho padu palaran ngono to kecewa ya wis tak turuti ya Pacitan yo musuhe Nanda Teko kene meneh to. Jujur palaran iya ora kena hei ora kena ora gaduk Oh malih. Kowe urek kecik kok kowe. Lah kok apa sembojoke kene ngopo? aku capek kok Capek. lha apa iki wedok ya prajurit kok ngopo Ya prajurit aku arep go senjata. Lah kok malah kenaan kene. kena ke apa nih Ya rai mau. Ngawur ae. panas sing apik iki ngepir ngono lho. Ora mung pisan pindho nganti ping 8. Aku mau wis siap ngene lho. Wis batur kene kok terus Rama ngendikan. kok nek kejlungo piye ki ora nek anggaran ning UGD le Ya gen krasa kowe iso Oke. gleng-gleng ngono. malah jeglok Allahu Akbar. sik rada rono sik Apa? lho jeglok meringkil lireng lho sing rapet to but but gawe but pringkilane wong sik di rumah heh gawakno oh sepane dhewe Gilane. Cak kanggo rubah kok pringkile metu Enos. Sudan haling-haling caping gunung Mer. Ayo. Joget ta, Mas? Reok. neng di bocah iki Kowe oi iki golek ya apa? golek Ayo, Pak. tolmu lho Oh, kowe arep ganong ya ta.
Sapa sing gak ono? Uncekno kok ya. Ora kowe to? Ora panitia aku kok ya. Enek tikuse. Dang. Gak kowe ngene kowe. Gak ono kowe. Apa gawe piye? Wah, Dawe Rama lho. wah arep atraksi mbok go dolanan iki lho. Lah nek tikuse kok Tikus untumu mlocot reneng. ingok-ingok ngono tikuse mau ingok-ingok ngono kok. Kae cindil. Oh cindil ta. Mula ora iya cindil abang menir ngono kok. Cindil. Ya Allah, kowe iki bareng anu kok ya. Tetek rene ta le sake aku. Angger anu obah sithik kok ya mesti ngompol. Pepes iki sok dienggo nak ngono ki. Ngapunten Rama. Ini bojone lek ndelok piye ya. Damel pesing ngenten panggung soalnya niki nek obah terus ngompol kok Rama. Ngono ya. Awake ngantek mili kabeh semua. Nyun pangapunten nggih Rama gandeng cah cilik lak mboten enten sarune ta niki. Ndak enek. Ndak nggih. Mesake kula ngantek. Iki akur mbok udani. Iki lho anu awakmu teles salin sik to Le. Ndak masuk angin kok ndak aku tanggungan kowe rene sing nggawa ki aku kok ya. Lho, jenengan lak dara pirsa ta Rama? Atlet binaraga. Coba mlaku. Lho, binaraga. Lho. Ora. Piye? Coba yang ngene kok ora nyenengke. Kowe kaya tok dolanan kok kanggo iki asine. Penek. Demi keamanan, ning kene hawane adem. Adem. Aku wis teteke bayi. Oh iya sik le. Waduh susune keri. Nang ngendi iki? Une uwe. Alon-alon sik. Iya. Pake udek. Enek bir apa ora bir? Apa arak. Mama. Aku wae iki lho, aku wae Paknya. Sari tape tulisane. Iya. Tape. Nah tebut. Nah ngene lho iki lebokno ngono nang guluing no. Nah. Ngene lho, Bu. Kowe iki piye? Budi ki nyawange yang gregeli ngene. Menange sik. Arak kok. Ora aku wae. Sumpah demi Allah. Gak. Gilane Kak. Mimi sik. Mimi sik. Tak lapi. Aku nek karo kowe gemati tenan kok. Adi lanang. Ayo. Ya narak tenanan cilaka wingi dipace wong aku. Ora lah kowe ngombe areke ora padha karo ngerti Tuhan Yang Maha Esa lho. Nah. Oh alah. Kowe iki dadi mbok ya ora ngerti. Nek wis diombeni kok nangis. Berarti iki luwe ngono. Jabut kuwi dimakami sik. Iki genah luwe. Iya kok sik pateni sisane. Iya. Bayi iki urung tuwuh untune ya ta dimamahke sik. Tundang bapak ya. Tundang bapak ya. Tundang bapak. Mah. Tak pangan dhewe kok. Gilane. Mbok mamake mbok dublak aku ngono. Lah. Daterna wisa tresna ya.
bocah kok. Aku Teker awake. Nggih. Kaya Mike Tyson. Binarangka, Pak. Kesehatannya itu Binarangka. binaraga. Binaraka. Binaraga kesehatannya niku dijaga, Pak niku. Iya. Lah, anak sing ngerti kesehatan. Ya saiki jogetane kono diatere ya, iso tresno. Ngene. Oke. Oke.